dikirimi roti. Bendo lenggah dhisik ya bendo bali neng petarangane dhewe-dhewe sik ya wah jan bombong sing tanpa upama ya nduk ya piye alhamdulillah puji syukur kunduk ngersaning zat kang murweng zat dene awake dhewe sak kanca kalenggan iki kelakon sowan ning ndi iki sowan ana ngersaning para punden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing kelampok kali tekuk semin gunung kidul ya gajeke iki mau sing mujuki anakmu wedok Mbak Elisa Urkarus Alasu kok ganti mergane kepiye merga manut dawuh pengendika sing tak tampa najan dalange loro ning bengi iki Elisa mung kadawan mucuki tok kepiye ya ming Elisa ya ming mau ketok ming sak jam mau ketok ngono lah mergane kepiye Elisa ki pucukan tok kowe trima kok iya lah mergane kepiye merga dawuh sing tak tampa kuwi lakone ngersake Banjaran Gatotkaca saka lair nganti tekan mati ya lah kok dadi Elisa iki mau tampile ning panitia ngersake Mbak Elisa supaya sadurunge Gatotkaca lair kuwi supaya nampilake ketemune Arimbi karo Bratasena. Dadi lakone kuwi kaya dene sangkan paraning dumadi. Kok sangkan paraning dumadi? Lakon sangkan paraning dumadi kuwi nyeritake saka bapa ibu mbiyen kepiye do ngapa to ngapa kok terus dadi anane Gatotkaca ngono. Oh ngono. Nek ngono Mbak Elisa iki mengko ora mbacutke ora mengko ndakne nek ora tak aturke dhisik ndak padha cuwa penggalih ngopo kok Mbak Elisa ora mbacutke meneh merga iki pancen lakone dikersake Banjaran. Nek jane ngono Elisa ling lakone ya iso wae ning gandeng lakon Banjaran kuwi mengko nganggo lakon Bratayuda kuwi Elisa durung cukup umure ngono. Merga Mbak Elisa kuwi sinden-sinden liyane wis do palakrama mung Elisa dhewe sing durung rabi ngono. Dadi nek nglakoke Bratayuda durung titi wancine ya mula ya gek rabi no. Tak goleke Kyai Semin kene apa piye? Iya, sapa Wisnu kuwi? Iya, mula iki ya diagung-gunging samudra pangaksami nek Mbak Elisa ora kepareng mbacutake. Iya, dasare aku ki mau ya ming manut dawuhe karo panitia lan lumantar Mas Admin. Iya, pokoke nyuwun Elisa supaya mucuki sak jam. Aku terus lenggaweke naskah karo Elisa ya ming sak jam kuwi mau. Dadi upama Mbak Elisa mbacutke iki mengko nek ora nggo naskah wong Mbak Elisa ki nek mayang nek ora nggo naskah ya nyuwun sewu durung gaduk penggalih mengko ndak malah tilang-tilung. Iya. Ning upama ana dawuh Elisa kudu mbacutke aku siap ngeweke naskah. Ning para pandemen Elisa aja kuwatir sesuk tanggal 1 Juni full semalam suntuk Mbak Elisa tampil ya. Neng di neng Magelang lakone ya meh padha karo iki nek iki Banjaran Gatotkaca sesuk Gatotkaca Kalajaya naskahe ya wis tak geweke mergo nek Elisa ki pokoke Pak pokoke nek kula sing mayang 2 minggu sebelumnya naskah sudah jadi siap ndek ya terus tanggap
terus transfer karo aku. Heeh. Lah piye? Ayo Basuki iki mawa biya to? Heeh. Aku melek nek ora ana rokok ya ora iso mikir ya. Ha iya, heeh. Terus iki sowan ana ngersane ngendi tak aturke ngarep mau iki sowan ana ing Klampok Kali Tekuk Semen. Kok mula bukane sing sowan ki simak lan awake dhewe keluarga besar warga laras ya kuwi ngene. Sadurunge awake dhewe gegojekan lan ngaturake tembangan minangkani request aku tak ngudharasa dhisik. Iya ngudharasa kepiye? Nek janjane mono sing diangkah mundi dawuh kuwi nalika semana kuwi taun 2020 kuwi sing mundi dawuh ya kuwi almarhum Ki Sena Nugraha. Ning budidayaning menungsa tan kuwawa bedah kutaning Sang Hyang menapa ingkang nyipta jagat. Iya, dilalah kok Ki Sena Nugraha terus katimbalan sowan ana ing ayunaning Gusti. Iya, mula terus panitia lumantar admin warga laras niki tetep dilajengaken terus dalange ngarani sinten? Kula dalange nyuwun nika sing sok gila-gilu sok nolah-noleh ten mburine dalange nika lho. Sing sok gendari Pak Sena nika. Oh, Pak Geter. Oh nggih. Terus admin dawuh karo aku Pak Geter niki makili kalian Pak Sena dados kula suwan mriki menika pinangka dados lidah sinambung banyu tinalang pinangka dados raga suling sarira. Kula minangka wakilipun almarhum Ki Sena Nugraha mila menawi wonten lepatipun kula sak rencang nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya merga sing jenenge dadi dalang wakilan ki ya pancen abot tenan. Mula kang saka kuwi nduk aku ingkang pinangka dadi wakile almarhum Ki Sena Nugraha lan pinangka dadi wakile Ibu Agnes Sena Nugraha nyuwunaken gunging samudra pangaksami lan menika mumpung dipun lenggahe para punden, para sanak kadang, sumrambah para pamriksa sedayanipun mboten ketang namung pinten detik nyuwun wekdal sekedap kangge sumene kentun donga dhateng kadang kula Ki Sena Nugraha kejawi nyuwunaken pangapunten wonten ngersanipun sanak kadang nalika jroning taos panglipur dumateng panjenengan sedaya menika wonten kalapatanipun kula ingkang minangka dados badan wakilipun saestu nyuwun gunging samudra pangaksami monggo nuwun sewu mboten ketang namung sekedhik kula nyuwun wekdal semene kangge kentun donga sedulur kula almarhum Ki Sena Nugraha mugi alusipun Ki Sena Nugraha tinampi wonten resanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala dipun tampi sedaya amal kesaenganipun dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun satemah almarhum Ki Sena Nugraha seda kanthi husnul khotimah. Amin. Khususon ilarohi Ki Sena Nugraha bin Suparman Al-Fatihah. Matur sembah nuwun, mugi dados sarana kadangku Ki Sena Nugraha pikantuk utawi dipun papanaken wonten ing swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terus iki sowan ana ngersaning para pebunden lan sanak kadang sing mapan ana ing Klampok Kali Tekuk Semen iki wigatine apa? Manut dawuh sing tak tampa iki ya kuwi alal bialal paguyuban IKK. IKK kuwi paguyuban utawa ikatan keluarga Klampok sing mapan ana ing Jabodetabek dan sekitarnya. Oh iya, mula diaturake gunging panuwun ingkang tanpa upami wonten ngersanipun ingkang winantu ing pakurmatan setunggal krana menika IKK menika berdiri pada tahun 1970 oleh para sesepuh perantau terdahulu ya di antaranya satu almarhum Bapak Haji Wagino, kaping loro almarhum Bapak Sutamsi, kaping telu almarhum Bapak Saiman, kaping papat almarhum Bapak Suwardi, kaping limo almarhum Bapak Tugino, 6 serta para tokoh perantau di era tahun 1960-an yang luar biasa memulai merantau ke Jakarta ya. Mula iki ya diaturake gunging panuwun wonten ngersanipun ingkang pinangka dadi ketuaning IKK sapa panjenengane
Bapak Haji Sukirno ki mau ya wis kepareng nemoni awak dhewe sak kanca, malah kepareng paring bebungah dumateng kula sak kanca warga laras kok paring bebungah. Lah sak kanca warga laras sindene ya wis disawer dhewe, pengrawite ya wis disawer dhewe, matur sembah nuwun. Iya, mongko iki sawerane request-e akeh tenan iki. Kula ya cekak-ceket iki mengko ya gek saksek-saksek gek nembang. Iya, uga diaturake gunging panuwun wonten ngersanipun ingkang winanting pakurmatan sapa? Panjenengane Bapak Edi Sukirman pinangka ketua IKG. IKG kuwi Ikatan Keluarga Gunung Kidul ya. Nalika samono awake dhewe neng taman mini ya dikepareng ditunggoni karo panjenengane Pak Edi Sukirman kok neng taman mini. Heeh, nalika samono ulang tahun Ikatan Keluarga Gunung Kidul sing ana ing Jakarta uga wayangan Kisena Nugroho ning dalang tok nalika samono menggawa aku sing gender karo sing asta kendang Mas Mantri kuwi. Ning nalika samono gandeng almarhum Kisena Nugroho kuwi lagi laris-larise. Wah, tekan Jakarta durung nganti ngaso wis dirubung piyai semono akeh. Lah terus masuk angin. Terus limbukan ki bar limbukan nuwun sewu panjenengane mutah-mutah masuk angin wis ora iso mbajutke terus aku sing mbajutke nalika samono ning taman mini. Iya, heeh. Ya wis ora dadi apa kena dienggo pengeling-eling. Heeh. Diaturake gunging panuwun dene ujube. Iki ujube ya kuwi sing penting ya kuwi panjenengane para-para ingkang padha lenggah ana ing Jabodetabek kepareng padha kondur ana ing Klampok utawa kepareng padha mudik manunggalake tekad, manunggalake cipta rasa budi karya mrih ngrembakane mrih majuning desa Klampok. Ya, iki Duk, aku sing paling angkat topi, sing angkat jempol ing ngatasé tingkat dusun wae. Ikatane keluarga tingkat dusun wae iso ngangkat wayangan sing kaya ngene iki wah hebat temenanan kangge keluarga besar Klampok. Ya, diaturake gunging panuwun. Ya. Mongko iki dawuh sing tak tampa ya, Nduk ya. Panjen Ikatan Keluarga Klampok kuwi pancen ya patut diatungi jempol mergo kegiatane werna-werna. Iya. Siji ana arisan rutin bulanan, terus ana kegiatan sosial kemasyarakatan, antarane ya kuwi memberi santunan anggota yang terkena kemalangan. Iya. Terus ana meneh bakti sosial, ana meneh membantu bedah rumah warga yang kurang mampu khususnya di Pedukuhan Klampok. Lho hebat ora An? Iya, terus uga mengadakan acara pulang kampung bersama setiap 3 tahun sekali agar tetap terjalin silaturahmi yang erat antara warga Klampok dengan warga perantau seperti tahun ini yang sudah tertunda 2 tahun. Ya. Jadi manut dawuh sing tak tampa kuwi keluarga Klampok sing mapan ana ing Jabodetabek tiap kundur kuwi nganake wayangan utawa nganake reuni 3 tahun pisan. Ya. Muga-muga gandeng kanca-kanca warga laras kuwi ya dikangeni tenan mongko pandemene yo akeh muga-muga sesuk nimbali awak dhewe meneh sak kanca ngono ya. Iya heeh mengko diwacake meneh wah akeh banget iki. Mongko para pengurus IKK terdahulu memiliki gagasan yang luar biasa dalam rangka membangun dusun Klampok secara swadaya lho. Swadaya. Kayata siji tahun 1976 membangun jembatan Lor Mandean yang makan biaya lumayan besar pada zaman itu ya. Terus kaping loro tahun 1978 dilanjutkan dengan membangun jembatan Dong Glutik sebelah barat SD Impras Klampok juga dengan biaya yang lebih besar dengan cara swadaya ya. Terus meneh tahun 1984 mulai merintis pembangunan Masjid Nur Hidayah Klampok yang pada saat itu mendapatkan tanah wakaf dari salah satu pendiri IKK yaitu almarhum Bapak Haji Wagino ya hebat. Terus tahun 2015 melakukan pemugaran dan pelebaran Masjid Nur Hidayah Klampok dan selesai tahun 2017 ya ora malah kuwi. Di luar beberapa kegiatan besar tersebut tentu di setiap keluarga yang merantau pasti secara ekonomi membantu keluarga yang di kampung dengan cara membantu biaya sekolah adik-adiknya, membangun rumah yang lebih layak
sehingga menaikkan taraf hidup di setiap keluarga masing-masing perantau ya. Wah iki pancen kudu diatungi jempol ya ngene iki. Kena dienggo contoh antaraning perantau, antaraning lenggah ana ing Jabodetabek karo warga sing lenggah ana kene tansah daya dinayan hormat kinurmatan murih majuning desa Klampok luar biasa. Ya, matur sembah nuwun. Ya, iki layang pirang-pirang mongko disertai dengan tulisan mongko ya ana uba rampene iki mengko ya sing maca ya aja ming awake dhewe sinden-sinden ya supaya kepareng maca. Saweran aja semelang akeh banget ning wis dadi prasetyane awake dhewe sak kanca sepeninggal almarhum Ki Sena Nugroho kuwi pokoke yen warga laras tampil nang ngendi-ngendi kuwi pokoke ya kaya nduk sak petarangan. Kok kaya nduk sak petarangan? Yen siji mukti kabeh ya melu mukti dadi ana saweran pirang-pirang mongko dikelumpukke dadi siji terus didom rata pokoke sak oleh-olehe kuwi jenenge adil ngono kuwi cocok kok. Upama kowe dhewe oleh saweran ya kudu diparingke karo bendahara kudu didom bareng-bareng mengko dikelumpukke mergo iki nyate kerja bareng ngono. Susah dilakoni bareng, seneng dilakoni bareng ya. Di Purwakane saka sapa iki ya sinambi karo maca-maca ya iki mau aku nampa weling saka panjenengane Pak Sukirman pokoke mangke sepisanan mungel kula nyuwun dipun paringana Mbak Ika Suhesti ingkang piyayasli saking Gunung Kidul supados dipun paringana tembang Putra Nuswantara menika setunggal kaping kalih panjenenganipun Pak Haji Sukirno ngersakaken Dadiati ingkang dipun kersakaken panjenengane Ibu Ayu Purwalestari ya. Kanca-kanca warga laras komplit iki tinggalane Ki Sena Nugroho alhamdulillah isih pinaringan kabagas warasan kabeh sindene ya isih komplit pengrawite ya isih komplit mongko sing wis-wis ki ya nduk ya sing wis-wis kepiye nuwun sewu dalang kondang kuwi anggere muni ditinggal karo juragane nuwun sewu kaya dene sapu ilang suwe nuwun sewu lho iki kaya nuwun sewu kaya suwargi almarhum Kinarto Sabda mbiyen condong raos ki kondange kaya ngapa ning Kinarto Sabda seda terus ngumpanjange apa kuwi condong raos ya wis ora kaya mbiyen. Isih meneh ana paguyuban liyane. Ning warga laras nganti tekan saiki isih tetep eksis luar biasa warga laras. Iya, matur sembah nuwun. Ayo dipeloke Mas. Mbak Ika Suhesti apa ora Mbak Elisa dhisik? Elisa ki mau bar mayang ya mesakake to ya. Mengko Mbak Elisa mengko. Aja kuwatir apa Elisa ki mau mayang ning mengko tetep melu nyinden sewengi. Mau mayang saiki formasine dadi sinden ngono ya. Ayo Mbak Ika Suhesti supaya jumeneng minangkani pamundhutane panjenengane Bapak Haji Sukirno. Ayo Mas disepoti Mas. Sing dendeng plak-plak ning nong ning. Yuk Ika Suhesti. Sugeng dalu Mbak Ika Suhesti. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangi. Pripun kabare? Sehat? Alhamdulillah sehat. Wah, jan alhamdulillah panjenengan iki di antara yang lain paling cerak dhewe. Nggih. Mergo panjenengan iki daleme jarene ngendi nok? Tanjung Sari. Tanjung Sari Gunung Kidul. Wah, dasare panjenengan ya dikangeni karo para pandemen. Ngaturake utawa menyapa dumateng para pepundhen lan sanak kadang senenggah nang kene gandeng iku jupe sawalan ngaturake monggo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya ingkang rawuh wonten ing tlatah pundi menika Pak Dalang? Klampok Kali Tekuk Semin. Klampok Kali Tekuk Semin. Ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, uga ngaturake anu nduk. Mbok menawa kanca-kanca kuwi wingi to pirang-pirang taun iki nderek Ki Sena Nugroho kuwi ana
lupute sak kanca nyuwun gunging samudra wonten ngersanipun para pepunden. Inggih, mbok bilih selami pinten-pinten tahun nggih Pak nggih. Nggih. Wonten kalepatan rencang-rencang WL sedaya kru, sinden, dalang, pokoknya semuanya Sound system. sound system, pokoknya semua kru mohon dimaafkan kalau ada kesalahan. Ya. Nggih. Bengi iki uga di live streaming siji. Satu, apa? Channel Dalang Seno. Dalang Seno. Dua, Channel Ki Seno Nugroho. Ki Seno Nugroho. Tiga, kae tok waca kae. MS Studio. Nah, dipandhigani karo kadangku Mas apa Dimas Kentit. Kok kowe kenal kae biyen kae kejaba pandemen wayang kulit kae uga pandemen campur sari Gunung Kidul tinggalane almarhum Pak Mantos. Dadi kenal karo aku iya. ngono. Dimas. Ya, mergo aku biyen ki ya sadurunge apa kuwi nderekke Seno Nugroho ya tak selani nderekke almarhum Pak Mantos 10 tahun melu nggarap CSGK dadi ora ana ilange yen aku melu ngangkat jeneng Gunung Kidul. Luar biasa. Pancen kok Pak Dalang ki apa-apa diayahi. Heeh, pancen kok aku ya. Nah, iya. Lho, iki dienggo pembukaan gandeng panjenengane sing tiyang Gunung Kidul iki Nggih. dikersake supaya ngaturake putra Nuswantara ning dibawani. Iki mau wis kepareng nyawer kanca sinden ya wis disawer. Iki panjenengane maringi apa kuwi apresiasi kangge kanca-kanca warga Laraja. Oh, nggih, Ditampa diklumpukke. Nah, Siap. iki mengko mboko siji ya sinden-sinden tak aturi maca ora ming aku dhewe. Ya, heeh. Dibawani ya, Nduk ya. Nggih, menika wau pamuritan saking Pak Haji. Pak Haji Sukirno ketua Haji Sukirno. IKK. Ya, Nggih. uga diaturake wonten ngersanipun ketua IKG. Nggih, siap. Pak Haji Edi Sukirman Pak iki ya Haji. ditunggoni kanca-kanca sing Jakarta sing rawuh ya akeh ana si Mas Olin ya rawuh kuwi ya duwe channel dhewe. Channel apa PWKS Jabodetabek. Wow. Nah, terus ana Mas Kalis Prihanto kuwi ya ana. Dibawani ya, Nduk ya. Nggih. Sulingku ngendi, Mas? Sing ireng. Sing kaya neti, suling sing kaya neti. Suling Ya. iki warnane apa wae kok? Oh, warna apa ana putih, ana ireng. Nek sing ireng cendhek kuwi dienggo neti, nek sing dhuwur ngene iki dienggo ikan. Kurang kuwi. Ya wis tak bawane sik. Wah, iki lho apa sulingku. Neno ya. Ah, ngono kuwi. Ya ben kok neng ndi nggo suling. Pancen ya aku biyen mula bukane ya mergo ning warga Laras Cilimen kuwi nganggo suling, ah malah terus para penggemar iki pokoke nek cangik saka Bantul pokoke kudu nggawa suling. Aku ki spontan iki lho, Pak. Piye? Coba meneh. Wah, ndel. Mengko ngono meneh ya tak sing dodo. Senengan. Iya, yuk. Aduh. Deg-degan aku. Mulane aku ya ora noleh. Nek noleh aku nek namatke Kang ngono ya nek kadimbur iki rasane ya piye deg-degan aku kan. Piye? Ayo Rasane piye? bodimu kaya gitar kaya ngono to. Hus. Besok pintar sekolah Menika Pak Sukirno kalian Pak sinten ingkang ngasta Pak Wahono napa Pak Wasono menika Wasono. putra asli daerah Gunung Kidul Mbak Ika Sugesti. Karo disambi maca layang no, engko sinten-sinten ben maca ndakne. Engko ndak Mas kesel mengko ndak Mas kesel. Mas Sangkala. Masya Allah. Ya. Saka sapa ngersake apa diwacake. Nyuwun lagu Liwong dibawani ingkang nyekar Mbak Tatin utawi Bu Prastiwi kagem Sinoman IPPK Ikatan Pemuda-Pemudi Kelampok saking Ibu Yayah Rukoyah. Oh, dari Ibu Ya. Yayah Rukoyah. Disertai nggo apa abang-abang apa biru-biru. Abang-abang. Ya.
Disebut nggak? Sebut ra apa-apa ben bombong penggali sing ngersake. 100.000 dari Bu Yuyun. Ya. Terima kasih. Dilumpukke dadi siji nggonmu kae. Liwong. Ya. Ya. Tekan ngendi? Nanti Bu Prastiwi karena Mbak Tatin malam ini enggak. Oh bisa iya ikut. Mbak Tatin iki gandeng ya wis duwe ayahan dhisik ya alhamdulillah kanca-kanca sinden warga laras iki saiki ya wis do PJ dhewe-dhewe tekse sok do dadi bintang tamu kalebu kaya Mbak Ika iki ya ngono. Amin. Heeh. Yen wis bisa nyambut gawe Lagune akeh lho aja semelang wis tok. Sing penting lakone Banjaran tetep kecekel iki mengko aja. Sak-sak kudu mlaku sak mas dilanggamke ya Nduk ya. Siap. Rehnen Barbawa cara wong nyambut gawe kowe iki ber ana seren dhisik, ben ambekan dhisik tak intronane saka suling. Nah, yuk kanca-kanca warga laras. Mbak Eka kuwi sadurunge sinden kuwi ya wis dadi penyanyi campur sari dhisik dadi ya ora vokal nek ya nggon campur sari wis mesti mumpuni ya Dik. Campur dhisik kuwi. Iya campur dhisik ayo. Aku sing tak pikir-pikir campur kuwi larangan ya. Iya, iki mengko ping pindho ya Nduk ya. Ning sing kepindho mengko langsung ref bae. Nggih. Ya, yuk.
Rebo Pak Rebo enggal manengo anakku welas marang ibumu ijawu ikut gugu bisa gawe ya yuk matur sembah nuwun. ya matur nuwun ya nak ya Spesial kagem Pak Haji. wah jan Sampun, gini iki Pak. ora nganggo musik ya nganggo suling ya wis kaya campur sari ya ya ayo Mbak Ika lenggah dhisik genti liyane heeh nganti grogi aku nak ngadepi iki aku Kok jenengan ki grogi to? mbuh aku nek ngadepi sampean iki bar menika ya kleru lekak Ketok iki ora konsentrasi. ya matur nuwun Mbak Ika aja ketanggungan mak ketanggungan piye iki mau Pak Sukirno yo uga ngersake meneh langgam dadi ati sing dikersake panjenengane Mbak Ayu Purwolestari ya ning pelok apa kuwi sepote tetep isih pelok Mas mengko le pindah slendro nek Mbak Ayu wis kepareng jumeneng ayo Mbak Ayu minangkani pamundutan dadi ati yuk Mbak Ayu Purwolestari warga Laras. Sugeng dalu. Inggih sugeng dalu. Dalu, Lek. Kok Lek? Lho, nek bojo kula nek nyelukke Lek. Oh iya ya bojomu kuwi pernahe isih ponakanku dhewe. Sapa seniorku? Kok iso senior? Ayo piye to? Aku ki nek karo kae nadyan upama di biji ngono kepinterane ki luwih akeh aku ning kono ki tetep aku ki dianggap junior. Dadi aku nek ngundang bojomu tetep seniorku aku tekan. Heeh, wajan. Saka dalem ki mau jam pira, Nduk? Kula wau jam 1:30 gangsal. Ora macet oraan. Lancar. Lancar sing macet bojomu engko gekan mangan. Iya. Lancar wong kula turu. Oh, ayo padha kakangmu. Kakangmu sing ngasta kendang kuwi rak mau rak melu sak mobil karo aku. Aku tekan saka ngomah tekan kene iki blas tanpa nganggo melek bocah iki. Wis elok tenang kok. Iya, sapa? Keselok ya bladekan. Mambengi nang membengi nderekke anakku ki Wisnu Hadi Sugito. Ki sak ploke ditinggal almarhum Ki Seno Nugroho sapa-sapa ditutke kok kuwi. Ya ora apa-apa. Pokoke bising telo. Awane gabur. Gabur apa? Gabur sinden. Kok gabur sinden piye? Lah ngejak peye kok ora jelas. Lho kok ora jelas piye? Lah kale Mbak Oriza niku wosian. Heeh. Weh, karo Oriza? Nggih. Oh, malah lagi ngerti iki aku. Jebul karo Oriza to saiki? Napa nih? Le nyambut gawe. Oh, le nyambut Kula kale Mbak gawe. Oriza, makane ndak geseh.
Anu Nduk menyapa dulu kalih para. Oh nggih, sugeng dalu para tamu ingkang sami rawuh. Oh. Ha nek tok wangsuli melu ngomong terus kae. Oh ya, kleru aku. Niku ket jaman Pak Seno melu terus e. Pokoke sapa-sapa sing mayang ki mesti ana. Oh lah nggih. Kena nggo titenan wis to. Gek niku nganu pengarise jenengan. Ya ora, pokoke kena dienggo titenan wae. Wayangan ki anggere ditunggone Wisnu wis to. Mesti bakale apik dadine sesuk mesti. Muga-muga sesuk bojomu nek mayang ya tunggone Wisnu kae. Gek kapan? Minangkane pamundutan Nduk Nggih, minangkane pamundutan Pak saking Haji Pak. Sukirno. Nggih. Ngersake dadi ati Dadi dibawani ati. Nduk ya. Yes. Kina sampean ya kegilir melu macake request. Oh nggih. Ya ben adil ku melu macake kabeh. Ya. Saka sapa ngersake apa? Pira? Iya. Nggih. Katur Bapak Ibu Dalang nyuwun dipun tembangaken dandang gula Pardina Mebel. Nggih, niki sing nembang Bu Prastiwi. Oh. Bu Prastiwi neng kene penggemare ya akeh wae sing kasepuhan iki penggemare Bu Prastiwi akeh tenan neng kene. Diwacake meneh Nduk, ketoke akeh kowe ketok. Tresno sesideman kanthi atur selamat gelar budaya dalam rangka sawalan dusun Klampok Kali Tekuk Semen Gunung Kidul. Semoga sukses. Amin. Nggih, menika Dikanteni lembaran kalih abrit. abrit loro. Nggih. Ketoke mang tak waca iku raming loro iki mau ki. Aduh, kula ra iso namboki wah jan. Mbok ra aneh-aneh lek. Ya pira-pira ya disyukuri dadekke siji ya. Oh nggih. Niki, Bu. Bendarane sekawan, sapa? Bapak. Nggih? Sekawan menika. Oh, ora korupsi to aku mau nang kene wis ketok kok. Nek ora loro kok korupsi mesti. Wah, jan Kok wis. ya ora sing lanang ora sing wedok to ya. Kula wae weruhe kalih. Aku ketok ya kacamata lho padahal ya mesti gesek. Wah, jan wis ra iso mipil iki. Niki, Bu, cakepanipun. Ya ben dipelajari dhisik karo Yu Prastiwi. Ya. Disinau nggih, Bu nggih. Besok metu. Ya. Diapik-apik nek suarane mumpung iki ya awak dhewe ya cara wudun iki iso mecah. Mergane awak dhewe kan suwe ora wayangan iso langsung ngene iki. Oh nggih. Muga-muga kanthi diadani wayangan ning Klampok ngene iki sesuk terus dulur-dulur liyane ya terus ngadani wayangan iso secara langsung ngene iki lho. Amin. Nggih, gek monggo, Bu. Pak, gek sami nanggap. Wah kok terus tawa. Kayak terus do tarian. Tarian nggih. Among ati pawi Ya, terus.
Nano nano yen angel ke iki penggemare almarhum Kisen Nugroho utawa kadang-kadang PWKS adoh-adoh ya padha kepareng rawuh. Nggih, sami kempal menika. Kaya ta, kowe weruh sapa wae mau? Sinten Sing nggih? tak kenali PWKS kuwi lho. Ana Pak Toni ya rawuh. Pak Toni nggih. Simbah menika. Untane ireng ya rawuh mau. Pundi mboten ketok? Bindeng mau ana nyaluk rokok aku mau. Oh, awor Pak Parjo. Iya. Keh wae matur nuwun. Kadang-kadang PWKS ya do kangen karo warga Laras. Nggih. Mah kuwur aku diwangsuli terus karo wis. Tan kena tinumbas harta Ya. Rasah diintrone suling ya nak ya. lah keng napa Mergane iki lakone iki banjaran ku nek ora saksek-saksek mengko ndakne ketinggalan lakone kudu rempit lakone ngono lho. oh nggih Ya, yo. Langgam terus mengko sing kepindho dijaipongke. iseng kaya ngapa mung nyatane kelakon seprene akhir gandrung iseng kaya ngapa mung nyatane kelakon Agene Mbak Ayu karo piyae lemune ning joget ya lumes. Heeh. Ya nak ya. Karena wangi dadi ati awang prasaja Mama putra
Terima kasih Mbak Ayu kek lenggah ya wis diaturake katur ana ngersane ingkang winanting pakurmatan panjenengane Bapak Haji Sukirna ya. Wah aku suwaneng kene iki piye dadi kelingan nalika kira-kira wis 20 tahun kepungkur. Lah piye? Mergo nalika samono ku ya aku ya tau sowan nang kene nang nggone sapa? Nang nggone sedulurku tunggal sakos, tunggal kanca sekolah sapa? Panjenengane almarhum Mas Karso utawa Sukarso kuwi sedulure ya sing lenggah nang kene mbiyen wayangan ning daleme Mas Karso ki sing mayang mbiyen kuwi almarhum Mas Marga Widayat. Heeh. Kuwi kancaku sak kelas mbiyen jurusan pedalangan. Ning dilalah mbiyen bar limbukan almarhum Mas Marga Widayat kuwi ya mutah-mutah masuk angin terus diganti almarhum Kisena Nugroho. Ya, perang nganti tekan esuk mbiyen aku mbiyen sing kendhang mbiyen. Wah, mbiyen aku sing ngendang ya isih mempeng mbiyen. Ya, muga-muga Mas Karso ya diparingi kasuwargan jati. Amin. Heeh. Iki mau kadange sepuh ya kepareng nemoni karo aku. Ya, terus gek piye meneh iki saiki gentenan sing request lumantar chat WA iki panjenengane saka kadangku panjenengane Pak Gino Dikari Putra Baladewa iki wis wola-wali ya wayang Climen ya wayang secara langsung ana ing lokasi iki mesti kepareng nyawer ya iki sing dikeparengake sing dikersake ya kuwi panjenengane Mbak Elisa diduetke karo Mbak Agnesia Nandasari ya perkara le macake mengko ning saiki panjenengane Mbak Elisa karo Mbak Agnesia genti tampil ana ing pepanggungan. Pelok kok. Oh, Sendro ya. Ayo Mas nyuwun disepoti Mbak Elisa fit Agnesia Nandasari. Yuk. Elisa metu karo Agnes terus bengok ayo. Luar biasa. Biasa di luar. Kamu udah dari siang tadi ya, Bu Agnes? Iya. Iya, kamu digoyang. Nginep di sini. Elok pokoknya Agnes bengi iki mlaku cara ceking nukan nengen iki pokoke. Lah piye? Awan mau ya wis dadi bintang tamu campur sari, bengi isih melu wayangan. Nah, iyalah, elok tenan tepuk tangan buat Mbak Agnes ya yang sangat energetik sekali. Sugeng dalu Bapak-bapak Ibu-ibu sedaya. Nggih, sehat sedaya nggih. Bapak-bapak mesti seneng nggih niki saged gelar wayang nonton wayang malih. Pun kalih taun mboten saged nonton wayang, sakniki saged nonton wayang malih. Los karo mudik karo nonton wah nostalgia. Ngaturaken sugeng Riyadi. Wah, saiki aku ngerti basa Jawane Idul Fitri bulane Yadi. Ri kan hari. Riyadi kuwi tegese ari. Riyadi kuwi ri kuwi tegese ari. Hari Yadi Idul Fitri. Heeh, tegese Yadi iki gedhe tegese. Oh, no. Yadi. Dina sing Pengen gedhe. Yadi. Sama Bapakku. Oh, bapakmu berarti lahirnya pas Idul Fitri. Oh, Yadi niku ageng. Oh, tak kira bahasanya itu Idul Fitri basa Jawane kok Sugeng Riyadi apa Yadi Idul Fitri ngono. Sekarang ya sing jenenge basa Jawa kuwi penuh makna kok. Oh iya, nggih. Ning luar biasa Mbak Elisa mulai tampil pancen luar biasa iki mau. Total pokoke. Wah, lah nggih kula dikenai ide Mas Janu gawake. Aku ngerti lek aku rogo-rogo lah aku dirubung karo iki serangga-serangga belalang-belalang ki yo milih yo pinter mlebu kene kok. Padahal wis tak tutupi nggo Mlebu cadak. ngendi mau? Kene lho.
Wah, mbok mau ngerti aku sing dadi serangga mau. Cok nyokot-nyokot to tak ampet Terus? lho Mas Janu tangkep Sasmito gawakno kuwi obat nyamuk saka Oh, mburi. iya. Nyoh dadi gansmuk. Wah, iki metu aji-ajine karo ngetokke. Kreatif. Kok kayak mau baygon asline kan mau. Iya, obat Ana nyamuk. pamundutan saka Pak Putra Dikari ki tok wacake no. Aku ra ketok. Oh, nggih Pak Putra Dikari. Ya. Dino Diwacana. Dewa. Lah, oh niki. Ngapunten Ki Geter, request kula sing Sing dhuwur no, sing dhuwur, Hah? sing rada. aduh sing dhuwur sing ngendi iki? Sing rada dawa. Oh. Sik ndure niki nggih. Ah, dhuwure iki Oke. rada dawa pokoke. Dhuwure meneh. Pantesan iki, pantesan. Dhuwur meneh, dhuwure meneh. Mbak Elisa namung mucuki. Terus dhuwure meneh, rada dawa pokoke, ucapane dawa pokoke. Berangkat Oh, kalih mantri niki ini. wau kula. Nggih. Saking Putra Dikari Gina Baladewa niki nggih. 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 Ndure meneh mboten? Ora, Oh, wae dhuwure ngerti siki. rahasia aku. Ana rahasia-rahasiaan. Jakarta Utara, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minal aizin wal faizin kagem keluarga warga laras, kagem sedaya penggemar berat warga laras wonten ing papan pundi kemawon. Kawula ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat sing sengaja utawi mboten sengaja kula nyuwun pangapunten lahir tuwin batin. Heeh. Apa iki? Opine metu. Oh. Iki tugase iki macake request wae kok malah mikir kopi barang. Kopine iki ben dipikir Sinoman. Nggih, Mas, iki sindene kabeh njaluk gedang. Oh, Piye iki? perasaan iki mau awan ra kejadian kok sak dadi Mas. Lah gedange ning iki kabeh ning Wiyaga sindene Oh, do pengen gedang. kacang, iya, Mau wis pikiran ono ngomong lho. karo Pak Wiyaga njaluk gedang. Piye? Njaluk gedang. Oh. Mbak Ika pengen Piye, Kak? kan durung gedange rong metu. Lek mung prakteke ya lucu kok saung, njaluk gedang kok njaluk gedang. Lah, Iki piye maksudnya ya piye? gimana? Masa ya gedang gini iki siji gedang. Nek mau piye? Gini gedang. Oh, kok nganggo ngene barang? Ini naik turun tuh Masnya ben mantep. Oh, ya. Sampun mlebet transfer rekening Mbak Elisa Rp 1 juta. Request memanik swanten Mbak Agnesia digarap seragenan lajeng dangdut ala WL. Loro asmara swanten Mbak Ika digarap dangdut ala WL. Dijatelke Mas Dodo kameramen jatel saya salam guyup rukun Iso maca. kompak selalu kagem warga laras. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi Ning iso mau wabarakatuh. diralat, Oh, berarti iya. Mbak Elisa sidane karo Mbak Agnes. Request kula sing memanek Mbak Agnesia supados direncangi Mbak Elisa. Wis tekan kono wae aja tok waca liyane muga. Liyane coba ana ndelok. liyane. Nggih. Ayo. Kula nggih ajeng ngaturake Oh, niki iya. WA. WA-ne Mbak Elisa sing mlebu ya kan. Niki Mbak. mboten setunggal mawon. Ora oke. Dari Bu Warsini, nggih sugeng hamreksani Bu Warsini Ya, Tumiono. Wah, iki Ibu. ora kendang. Jih, ini ternyata deket kandangnya Widodo Makmur Perkasa. Oh, iya. Ini deket kandang. Wah, jadi nonton beliau sugeng hamreksani Bu. Ini ngaturaken selamat Hari Raya Idul Fitri kagem Bapak so Ibu Bupati, juga untuk keluarga IKK semuanya. Mohon maaf lahir dan batin untuk ngopi teman-teman 1,5 juta. Matur sumbangan Bu. Ya. Iki Bawane Semangat. aja turu sore kaki wajib. Oh ya, sadurunge diaturke bawane dhisik. Nggih. Tadi ada permintaan sambung wanci dalu nggak toh Pak? Sambung Maci Dalu Ada. ada juga ini. Nah. Sesudiman juga ada. Sekalian Ya. aja ya. Oh ya, Terus anut pokoknya. nanti nyambung Pak Putra Dikari itu Oh ya. tadi yang tak wacake yo pemanik ndakne ya. gelo sing tersake. Oke. Oke. Sugeng dalu Mbak Cangik Sugeng Riyadi 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin nyuwun gending sambung wanci dalu Mbak Agnes kalian Mbak Elisa saking Warjono Peranto Tangerang IKG. Oh iya, Bapak Jono. Ya iki dadeke siji kono Mas Janu. Wis sah iki wan. Heeh. Yo dibawani dhisik katur panjenengane Ibu Tumiono. Aja Iya, nek apal meneng rasa bedek. Aku yo reti. kapok kowe. Mungsuh kok Elisa. Wes klop iki. Nah, pokoknya nek Gunung Kidul ki Wisnu, nek Magelang Mableh-bleh, nek Parangkusumoi si Soleh. Oh nek ngambah Keswan. Nek ngambah Keswan.
Kok terus digelokke golongan kuwi. Aja turu sari kaki Bar mayang suarane ya isih cantas. Sak larik meneh nduk kok gek genteran Agnes. Ben rata oper nang gone anakku Agnes. Nyangking bokor kencanane Karo diselani macake request ya nek ya. nggih. Saking Ibu Darmiati. Oh, iki Ibu Darmiati iki sing maune lenggah eneng London ning asline kuwi panjenengane Piyai Nglipar. Nyuwun langgam merengu kagem sedaya warga Ngerandu Katongan Nglipar ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin ya. 200.000. Terima kasih Ibu Darmiati ya, dadeke siji. Sembahun Bu Darmiati. Dadeke siji. Nggih. Tekan ngendi Mbak Agnes bacute? Isine. Isi Oper meneh namane Mbak EOA. elok ya Mbak Agnes kok iso oleh nggawa mic tekan sakmene. Saking apike sound sisteme Mas Glendis ya. 1 meter. Sandang kelawan apa? Ah, rapal gene. Pangan. Diselani meneh. Ya. Nyuwun gending lagu Kembang Rawe dibawani ingkang nyekar Mbak Agnes Nandasari. Ya. Kagem Sinoman IPPK Ikatan Pemuda Pemudi di kelompok saking Wasono R ya 100.000 terima kasih ya. Padahal tadi udah loh Pak. Padahal siang Masih tadi kurang ya? Masih kurang. Oh awan mau Pak Wasono ya wis nyawer to. Ya iki nyawer meneh no. Iki ngersake. Alhamdulillah. Apa kuwi ngersake Kembang Rawe. Oke, Nggih, rampung siap. gesih. Ya iku Oke banget iki Mbak Elisa request-e ya engko nek sing kira-kira durung iso kecakan ya diaturke ning gara-gara mergo lakone ya lakon Banjaran. Dadi hiburane ya ana, lakone ya iso kecekel, tontonane ana, tuntunane ya kecekel. Yuk. Wong melek sabarna rimo
sing gedhe pangapura kang mas pepujanku Ki mengko bajute nggonmu manike nggo endi Mbak Elisa? Arep mandeg sikik, suwuk sikik wae ya. Ya. Yuk. Mendah boyo yen sida urip lan nandika mesti bagyo mulya jar lair putri Sulesya jar bisa nyuwara tika kang langsung dibajutke minangkani pamundhutane saka Pak Putra Dikari manikmu ya. Saka ngendi manut? Niki langsung dandut apa langgan? Ya rek, apike piye? Kang Sen karo kanca-kanca njaluk didandut sik apa langsung langgam? Dangdut ya. Langsung dangdut wae mergane engko kancane akeh iki. Yuk. Kasmani
kasih Mbak Elisa, Yes, Mbak Mbak Nur. Agnes ya. Ben rata sisan. Iki wis loro-loro, saiki gentenan loro meneh. Sapa gentenan iki mawono sing ngersake Mbak Ayuku Bu Prastiwi ben dikancani karo anakku wedok sing mijil saka Piyungan. Sapa Mbak Orisa? Iki mau pamundhutane Mbak Prastiwi apa mau ben diwacake. Ayo panjenengane Mbak Orisa dikancani Bu Prastiwi supaya mandhap neng pepanggungan ben disepoti kanca-kanca. Yo kanca-kanca. Apa iku sepote? Maju wis Sampun. Mbak Prastiwi karo Mbak Orisa. Wah, Nggih. arep sepuh iki panjenengane penggemare akeh tenan kuwi. Wah, nggih jelas. Elok ini. Kok ya ora pensiun-pensiun to yu kowe. Aja pensiun sih. Utangku sih akeh. Aja. Iya, kuwi mau layang saka sapa diwacake sik iki. nggih. Sing sinten, Bu? Saking Bapak Ibu Dalang. Oh, kleru aku ning maca. Saking pokoknya sing kagungan mebel Pardina Mebel. Pardina Mebel. Nggih. Ngersake lelagon apa? Apa ana ucapane apa piye? Mboten nonton ucapane. Kono apa iki? Kapure mbok bawa. Ingkang Nggih. nembang Prastiwi bawanipun. Mboten ya wong loro, masuk wong loro aku kok. Ya didung. Piye to? Sing pentas wong loro ya didung. Nyawacane no. Bu, Katur Bapak Ibu Dalang nyuwun dipun tembangaken dandang kula Pardina Mebel. nggih. Oh, maksudnya kuwi dandang gula sing surasane tentang Nggih. Pak Pardina Mebel. Lajeng, Bu. Dawah tresna sesideman. Oh. Lajeng, Bu. Kanthi atur selamat gelar budaya dalam terus? rangka sawalan dusun Klampok. Kali Wulu. Kali tekuk. Oh kali teko. Kali teko, Bu. Nggih maklum wong mripat pun tuwa. Oh ya wis ora ana wulune ya sing ngomong wulu. Nggih sithik-sithik ana. Dadi iki sing dimasuki to yu. Nggih. Ngersake lelagon sesideman ning Nggih, bawane bawane ngeten nganggo iki. cakapan kuwi. Nggih. Ya didum karo anakmu Orisa. Dandang Wis sik kula. no, sing nom sike, sing tuwa keri-keri. Sawirane pira kuwi mau? 400.000. Ya dadekke siji pokoke. Nggih kula ya ora arep ngahaki kok. Ha iya. Pun arep kula nangis ning ra apa-apa. Lho maksudnya nangis piye maksudnya? Nangis mergo mboten keke kula. Ya ora wong iki wis tak aturke ngarep mau pokoke ya kerja bareng. Oh nggih. Nggih Pak Geter. Mbak Cangik kok Pak Geter. Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Bu. Mbak Cange, Mbak Limbuk. Kados wau lho, Bu. Mbak Cangik, Mbak Limbuk ngoten lho, Kok Bu. kowe malah ngajarin no. Ngapunten. Wis kek nembang ora. Ya didum rata. Kula riyen nggih, Bu. Heeh. Nggih, sing enom dhisik. Terus sing tuwa nggon keri-keri. Keri-keri. Tengah napa keri? Ya tengah Oh, karo tengah. keri. Sakniki nggih, Bu, sakniki. Sakniki. Sok rebo lho. Iki rebo ya. Jumat, Bu, niki benjing Sabtu. Oh. Oh, saiki Jumat ya? Oh, nggih. Berarti padha-padha bingung. Sakniki nggih, Bu. Heeh. Ya wis rasa dieling-eling bab Nggih, dino wis kek nggih, nembang. nggih, nggih. Pun ajeng mangap e. Eh? Pun ajeng mangan. Ya mingkem meneh. Nggih. Cingkem keneh no. Nggih. Nano neno. Mebalipun kang paradinan niki kidul
bareng karo bakso metu elok tenan kok. Dalan Karang Mojo. Mas, kula dikeki lho mengke nggih. Ampun lali. Wah, jan sinden saru tenan. Engko rak yo Kok nek lali ora yo dibagi to yu. Ampun khawatir Bu, mengke Ibu kebonan kewane. Aduh. Pak Santoso niki Pak Santoso. Paling sing gelem juga meng kuwi. Tenan lho ora ngapusi aku. Dipendhet mboten Bu? Sopo sing gelem ya? Tekan ndi? Yo gentenan Yupras. Komplit kangke kersake. Dadi kuwi iki surasane tembang karo promosi ngono yo. Iklan mebel. Ngasinan dusun ipun. Iki yo ditunggoni yu. Sapa? Ditunggoni karo saiki dalang bocah sing lagi SMP ning nggih. wis viral. Sapa panjenengane Mas Yusuf nggih, Ansor Mas kuwi Yusuf lagi viral-virale ya melu seneng. Aku sing minangka dadi wong tuwa terus kembangkan lehmu ngudi ning jagating pedalangan semoga menjadi kebanggaan Gunung Kidul ya. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Semangat Mas Yusuf. Sesuk aku dijak ya, Le. Nggo obong-obong menyan ra apa-apa. Ya mula ya sing jenenge dadi dalang ki ya kudu gelem serawung nek perlu ya serawung munggah ning gamelan terus Kene munggah tepangan kene, karo Le. mas-mas kuwi ngono lho ben tambah jembar serawunge ngono. Yuk. Monggo warga samiya mampir. Mampir ning yang Gudit mebel mosok ra Gudit. Mebel jati akasia. Akasia nih apa? Akasia iki tegese Akasia. Kayu. sing digawe saka kayu akasia ngono. Saged turun putu. Ha, Monggo lho, Pak. Kowe iki butuhe nembang kok malah ngabani wong arep Enak banget ngemplok. ya Pak Tus ya ketoke. Pak niki Bu Pras nyon didulang lho, Pak. Oh, Sambele nggone Yupras engko khusus Yupras dine sak mangkok engko sambele. kok endi no? Niki sampun, sak niki nggih, Bu. Kusen pintu kursi sofa. Ranjang. Ranjang. Oh, ranjang. Ranjang, Sok tak nggih. ambu bubuk iki no. Nggih. Pun gadah ranjang dereng. Urung pasangane rungono. Oh. Ranjang meja makan lan lemari. Sareng nggih Bu niki. Ya, Bareng. langsung tibake ning lancaran Sesideman ya, Mas ya. Yuk. Iku kabeh madya. Neng. Langgame ya gentenan sak larik. None neno nano nano. Kula riyen Bu. Luwe becik matenana tindang papisah.
Bapak di Tangerang Selatan, Banten. Ya, terus ucapane semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah dan halal untuk keluarga warga laras dan keluarga Mbak Agnes dan putra-putrinya. Amin. Al-Fatihah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya almarhum Bapak Seno Nugroho dan diterima amal ibadahnya, diterangi kuburnya, ditempatkan di surganya Allah. Amin ya. Terus ono meneh mau sawer dan titip ucapan ulang tahun untuk Bapak Haji Suyatno yang hari ini berulang tahun, semoga selalu diberi kesehatan dan kebahagiaan. Dari putune Ibrahim saking Mas Danu Hombo Kusumo sampun sawer 150.000 ya. Saiki dinggo penutup lah niki lakon iki ya dawa merga sing jenenge Banjaran kuwi kejaba mau sadurunge lair ya wis dilakokke anakku Elisa. Banjaran kuwi saka lair terus tengah kuwi Dharma utawa bangsane Rabi terus Wisudan, mengko sing pungkasan Bratayuda ya. Lagu sing pungkasan diaturake Kembang Rawe, mengko sing durung bisa diaturake engko diaturke ning gara-gara. Iki mau panjenengane Bapak Wasana ngersake Kembang Rawe dibawani sapa sing dikersake bebas. Gandeng dienggo penutup, gandeng awan mau ya wis ana sing pintas nang kene ya sisan dikatokke sisan. Dasare sing panjenengane Pak Wasana ngersake anakku Agnes ya ben dikancani papat sapa wae, Mbak Agnes, Mbak Ika, Mbak Neti karo Mbak Wahyu Krisnawati ya. Ayo papat maju bareng disepoti nganggo sing neng ning reret. Ayo Mbak Ika, Agnes, Neti, Wahyu yuk. Yuk, Kyai Papa bareng. Yuk. Kaya wong bingung. Kyai Papat sing rada nracak-nracak. Ya iki Mbak Agnes, Mbak Neti, Mbak Wahyu karo Mbak Ika iki panjenengane Pak Wasana ngersake Kembang Rawe ning dibawani. Ya. Bawane sing kepiye? Bawane sing anggitanku dhewe ben di para papat iki mengko sak larik ya diwiwiti saka gandeng sing direquest ki Mbak Agnes ya ben diwiwiti karo Mbak Agnes. Ning nang nung yuk. Wiwitane mong linggo jejeri. Larik sing kedua saka Pajangan Sleman bablas kene Tanjung Sari Gunung Kidul, Mbak Ika. Tundane sembrono saka Tanjung Sari Gunung Kidul medhun bablas ning minggir Sleman, Mbak Neti Sulandari ning anung suwe menyekel tangane. Nah iya mongko nek arep ngerti ya Net ya Nggih. janjane aku gawe bawa iki inspirasine ya saka Mbak Neti iki. Waduh. Kok saged, Pak? Ya tenan mergo mbiyen iki nek lika arep wayangan nang ndi rak sok nganggo bis gedhe to. Aku rak jajar karo kono to. Heeh. Lah wiwitane ya mergo mengsok ngujengi tangan barang ngono kuwi. Ah terus dadi tembang ngono. Heeh. Ingkang damel malih nggih, Pak. Terus ngujengi gelungan barang. Iya, mula iki gandeng iki tembang iki inspirasine saka Neti. Neti meneh. Nanu. Bayang apa sing kenes lho?
Ya mergo kulino janji-janji. Ya Kyai papat bareng dibareng karo Mbak Wahyu. Neno terus digedruke, Mas. Seneng umbar janji. Neno. Yuk. Cepet tukang apus. Ya. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji kok belok. Jiwa langkaji, jiwa langkaji, jiwa langkaji kok belok. Oh ame belalang kuku-kuku, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu ronda rasane rada sepo. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Warga laras asal lele. Ane wong seneng nunggal sabale. Witane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekatane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Caritane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekatane. Banjur ngomong mas,
nuwun ya. Nduk, tak kira iki pamundutan wis iso dicaosi kabeh dene sing durung mengko bisa diaturake ning gara-gara mergo ngene. Penonton utawa para pamriksa sing padha rawuh ning kene iki werna-werna. Werna-werna kepiye? Ana sing rawuh ming padha pengin mriksani gumelaring wayang gamelan, gumelaring alat, terus panataping pradonga utawa kanca-kanca warga laras kru komplit ya ana sing rawuh ming kepengin ngrasake lelagone tetembangane kepiye, ana sing rawuh kepengin nyimak lakone kepiye, sanggite kepiye, cature kepiye lan sak panunggalane mula ya sak bisa-bisa kabeh dicaosi sing enom ya dicaosi, sing sepuh ya dicaosi ya nek ngono ya mengko seneng-seneng bajutke ning gara-gara saiki bajutke lakone dhisik ya tak bajutke mak. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winah iwing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layat liyeping ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati sinigek semanten ingkang nedeng suka parisuka gentika capun nalika semanten Sang Hyang Kanika putra ingkang gendhong jabang tetuka sampun bidhal minggah ing kayangan den dherekaken nata ing Darawati, nata ing Mandura miwah Raden Werkudara saha pamadyaning Pandhawa Raden Permadi gentika capa ingkang mapan wonten ing parepatan utawi wonten ing repat kepanasan nggih Patih Sekipu Tantra Denya angrantu sinten ingkang dados jagoning dewa